Saiki kepet ya perawatan kelas. Oh kon bulu kok biyen ae. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Ini siapa? Kebon. Kebon. Iya, kebon. Ada juga sebelah mana. Mana jamin? Searching ada seran Google rek selalu jelas. Selamat pagi. Oh, bos selamat pagi. Sekarang di lore WO. Bisa tahu sih. Assalamualaikum. Ini siapa? Lokasi wis disengatkan. Nanti keju tangan nih kan. Enggak. Bersih rumah. Kalau bersihkan dah. Ini keju tangan enggak. Iya. Pak sorok gaweane. Kepet pas ya bojomu ayo tak perawatan. Ada memang. Ya betul. Orang Bandung. Utangi enak. Bareng aku pengen. Sudah tahu ceritanya di awal kan. Terus melek mulai sewangi ya sapa kuat. Nggih kayak gitu hampir ya perawatan. Oh bojoku enggak perawatan ya. Ala kepet enggak mungkin setidaknya pakai skincare. Siti Ambari kali Siti Sundari. Siti Ambari kali Siti Sundari. Terus ini. Roket jemplang, ngono yang roket. Ya wis salah wis percaya. Salam baru sadar kau. Baru sadar ya. Boy, mau tentang. Kok mejone ora tembo. Mejone kurang perawatan. Os ngawur. Biarin we sih. Pagi baik iya. Sampai pagi acaranya. Dari semalam. Kemarin ini untuk. Aku dengan wong loro ya. Nggih. Ya, kali terus ke malam habis ribut di atas peti. Tidak peduli miliknya orang, lubang semut saya ikuti. Jangan lupa isi remnya. Absen.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh kenapa lu ndoyo sama bener kok ngebon. Ngebon. Nggih, isane kene, Pak. Gampang nggih Pak Mantri. Oh, mak gawe nek Pak Mantri. Karo sapa? Niku kanca Mas. Nggih. Iki. Apa kenal? Ya ya. Jangan dulu, tamu anu keaman dulu aku mau bengi anu. Pandi ae nolong dia itu tamu esuk kok. Ngelino wono. Woi lihat. Penting nyari kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku belum Kelihatan hutupin kamera. Mana ada? Jamas. Isone kene Mas. Dong jamas. Orang kecil tapi tangi roket. Sampai paman. Kolor iki. Terus wong iki. Dasar. Bojoan. Surabaya gas pengairan. Oh, megawe pengairan. Berarti namanya ning Surabaya. Namanya Surabaya. Omahe kita sama. Aku nggak jalan capek, aku nggak capek kan. Kebun halaman paling lihat yang SD. Bisa pun dulu. Ditinggal nang Surabaya. Bojone iki nopo? Wong nggih. Mas, ning Banyuwangi gak ono. Nek ditinggal luar kerja, bojone titik nopo kok gak ono, Mas. Memang mbok ngeceng wong Banyuwangi. Terus ning iki, aku bisa campak entar. Ning ono. Bojone mangane sampe. Lho nggih. Ya gak percaya lek gak dituduh aku, Mas. Mulai. Pasti mulai. Kira-kira Pak Mantri. Oh, ini bojone Pak Mantri. Lho iki sama jenenge. Bukan jangan ya. Iki Sindari. Ah, gambari. Siti Sundari. Bojone Pak Mantri. Yo penak sampe kita. Ini makanya tambah. Dasar kesane iki totalan. Kok Sing totalan, Mas. Lah ide iki nak. Ontal ojo lah, enggak boleh. Minggau. Ya wes. Berarti oke dhewe kan. Yo. Kalau pecah-pecah kena speaker. Saya ngene, Mas ya. Tak omongi. Aku iki ada tetep alasan. Sampai tekan kene iki. Ngelencer ya. Apa pindho pengen golek wadon. Kok alasan ujung karo pisan? Bener. Ngelencer golek wadon ya. Ana berapa kene? Wonten mawon. Tapi sedaya jajane tiyang. Saiki ngene ae wis, Mas ya. Saumpamane bojone Pak Mantri iki salah sijine tasir, Mas. Saumpamane tasir aku ya jelas tanggung jawab, Mas. Lho nggih. Sampeyan kamu jadi podcast tidak tanggung jawab. Iya, makanya aku ngomong karo oleh kula pejabat nomor iki coba keamanan Joko sedaya gandane Pak Mantri. Benar. Ya wis aja selakas wae. Aku iki mau ketemu Pak Mantri ana ning stasiun. Telepon dulu. Kok sampai? Ya, gowo koper guys, gowo barang itu. Nyampe sabar. Masa ento Mas Sepuh itu gowo sapi, Mas. Tahu iki aja koper nek. Malah aku iki selain yang iki kok koper nang sampean. Iki tuh Pak Mantri. Bener. Masyaallah, kok cekelan. Gak percaya. Pak Mantri itu mau aku klambi putih. Ya jelas. Bener. Yo. Saiki ono ning stasiun Karangasem gak iso koperan. Sampeyan iki jadi langsung ono. Iya gitu lawon. Sedaya gajane Pak Mantri iki kelopas rambut sampean. Bojo kali nggih pasar sampean. Ya wis aku sing jaga Mantri. Pak Mantri aja kejar saking dina iki saderenge kula duwe kaya Pak Mantri. Aja kuwatir kos aku sing jaga makene. Aja kesini langsung bujal. Ayo. Siti Ambari. Kok kan bojone wong ya Siti Ambari.
pedamelan sedaya beres. Nanging kula wau niku gadah tamu. Maria. Namine rungga saking alasan lungguh tentara pertisan. Setunggal nglancar nomor kalih pucal jam estri. Terus ya Mas. Lajeng ngeten. Kula niki nggih bocah temen iki kan bagian keamanan sampean. Kula sampean rungga niku panggih sampean wonten stasiun. Ternyata kula dikengken usul mriku, griya halaman kalih cari kula pasang kalih rungga. Alhamdulillah rungga kula dugi kalih sampean. Masih wonten mriki. Ya diwongin Mas. Bikin lagi lawan Ano Pak Menteri? Ya kan gak toro ya. Iya. Bisa lagi Pak Menteri bisa. Kepengen kenalan. Oh, berarti kepengen kenalan kan? Iya. Aku sepisane ya pengen kenalan karo Pak Menteri ya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai rondo ya. Bener, aku lon bayar sok alasan. Rondo ya. Ayo ampun ya. Kok bujuk rondo ya. Ngene Pak Menteri, tak omong ya, bojone sampeyan iki tak gowo wis tak ajak kita niati Pak Menteri. Rondo ya. Gelap tapi iya. Banyuwangi kene ya. Nek rusak tak ayo dewa. Gelap apa? Kami video. Ngene Pak Menteri. Iya. Pateke wong alasane pancene ngene. Jago pekarane tanggo pekarane bojone sampeyan dine wis tak gowo. Aja cepet iki rondo ya aku sih. Bener. Semalam juga. Iki kene rondo ya. Tapi cuman rasa oh, saya barang kami ya Pak Menteri. Kau tak buka. Tak ini bagus ya. Tak bisa bola putar kan kaya ngono. Bisa lawan DPR bari. Ya wes saiki ngene Pak Menteri. Omongane Pak Menteri tak cekel. Dine kita lakonane Pak Menteri. Apa cara kapan? Ye. Dine iki sudah ya dibuka kita bagus sejarah. Oke, yang salah kita coba dari kota. Ayo. Lah. Arane kok senake. Pak Menteri kan saniboro. Bener. Ajung niku bisa kotak-kotak. Ya bisa jemput kamu sistem derek. Ya makane aku ditaruhi. Ya dine iki wis tak lakonane. Ya iya jelas wis kecepet kudu dilakonan. Bener. Wong dadi pengantin kudu ado sing kolam. Kolam iki bisa caos sing. Nek ngono. Berarti kok jaranan. Ayo. Yo.
Benar bang, salah tulisnya. Jago bakaran deh. Jago bakaran tanggung, bakaran tanggung ini Pak Mantri. Aku kepengen ngomong harus ditulis. Ya ngomong orang dulu ya. Kelakuan yang kayak aku gak kena sih, gak kena dibuat contoh. Dan siapa-siapa contoh balik Pak Mantri. Ya balik keliru dulu ya. Memang tanggung, bawa cewek. Ya, ayo bener dulu ya. Ini juga Melayu. Saat dulu aku jawab. Ya tali keliru dulu ya. Telepon hari.